ngono le. Mbak nangis. Ikhlas rap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis. Cis. Kiam dalam stek omae mae pemirsa. Dege omae pemirsa, omae mae iki yo kopere bojoku wonge mulih iki. Bojoku kape minggat tapi ye. Iso. Bojoku ki jimu barange mau pemirsa kok cepu dadi saiki mampir ngene mae iki koyo pake-pakeane mengko badhe ibadah. Tapi digowo nang menden yo saya masuk di omae mae delok keseruane bojoku karo aku ning ngene mae koper digowo masuk pemirsa gaya deh ben dipamer nomaknya yo saya di kamera foto. Ya Allah. Ayo masuk. Ayo masuk yo. Yo. Bojoku engke opo pemirsa? Pakai aku pelat mendarat mereka gimana ya ono pemirsa mae mendarat pak ini kira pak degan mengko di damel es degan gih tak ngantosi mae ki istirahat saya pemirsa bujuku karo ngenteni mae mengko mae cek rewane gini sama dimu Mbak Asih, jadi ki mengko aku tak nelpon Mbak Asih. Apa? Ayo dilan rene iki. Iya Pak, ayo gak apa-apa ya, Pak. Eh saya dilan rene Dik, nek. Oh, Mbak Samin ketemu mereka. Oh iya. Ini apa Ibu? Ewan apa ya, Pak? Mbak Asih. Oh, gini. Ayo Dik, nah, dilan rene. Gimana Pak, iki tak dilan gini anurin. Nggih. Ki pemirsa ki penusul mae ceritane neng gene Mbak Asih cemplu omae gak jauh karo gene mae. Ini usul mae pemirsa mae gak ono nang omah oe. Dadi iki nang ngene Mbak Asih. Kae Mas Kandel. Langsung mengguri Mas Amit yo. Kula nuwun. Assalamualaikum mae. Halo. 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 Gendruwonen kok ora iki ngantene ning pawon. Mae kangen. Pedes sih. Alah kesane. Ewa apa ini, Mak? Ini gini mak, mak aku pulang. Nah, anu jimu niku lho, pakaian kali surat-surat.
Ya, ada nasi tiga, donat dua, buah lagi sama anu kok. Mbak laki nganu pemirsa, apa ku sini? Nganu ni, deteng ki. Papa. Iki lo makanan kesukaanku, apem. Kuasa deng kowe. Kuasa iku carane gawe apeme kok ngene pemirsa. Mbak piye carane gawe iki? Carane gawe? Ditaker. Sairus. Oh, sairus. Kok mati loro. Ngono ngono iki pemirsa iki carane gawe apem. Apem gaweane apa ya, Mbak? Tape, tepung beras, terigu. Terigu. Apa? Apa? Oh, lho. Mesti nek wong kirim donga, kirim nomor 1 yo. Nomor 1 apem kudu enek apeme. Nek nek wong desa karo wong Jawa mesti kudu enek apeme. Ayo mangan apa ya? Napa iki? Mangan anu iki, apem. Lah kudune mbok. Aku buang ngambil derok gambar nangis sih, aku melok nangis sih. Air gak nangis, Mbak? Hah? Gak usah nangis. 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 Nangis lah aku. Waktu dia kembali. Lu sendiri kaca tuh, Musa. Halo. Acara apa ya, Mbak? Acara pendak bindune Morosko. Walah tak kira syukuran bayaran YouTube. Alhamdulillah. Amin ngono lho, Mbak. Ayo gitu. Alhamdulillah amin. Oh iya, amin. Amin. Nah, tapi hari ini kamu ngetri damai langsung gue sewu, wes. Oh alah, pengetri. Iya, ya. Lek demis alhamdulillah. Bolo nih YouTube. Langsung sewu gitu, Mas Arif. Enggak mampu. Hah? Ini kok surak wes ae. Enggak, mengko habis Jumatan. Adik tindane gini mae, mae ben rewangse, mengko tak tunggu nang mae, Mam. Dadah, ojo nangis to, Mam. Aku dipisui. Yo kenengenan, Bang, bocah nangis. Lho, mripate ndi? Nang ajeng tak dusoi. Lho, mripate ne berkaca-kaca no le. Mae nangis. Iki lho, Bang. Oh, Bang. Aku kok didel penan yo. Ma tante ini mbak saya, aku ya, pulang ya, gini ya, terima kasih. Oke ya, oke. Jadi. Dadah ya ya. Bantalin yang makulon. Oke mak, tak tunggu di rumah. Ya, salim ya mas. Salim. Salim. Yo. Ojo ngono mas, gak penak aku. Kau bayang ngiler. Iya dia ngikutin ngileran bojoku iki saiki. Tak mulai nyidok iki. Amin. Tak kae gedhong sing dipingini ya pemirsa iki lho. Ya, makasih Mbak Si. Gede lah mas rasanya. Tapi aku batas. Alhamdulillah kamu yang batin no. Ya apa yang didani aku. Ya Allah. timbang dibatin alat dan diomong. Ya mengkau malah ngiler loh didi. Ini ankun tek digo mas Aris aku tak tekun tek. Ya Allah lagi Robi dua kamu yang nyetrum. Loh mak mak mandi yuk. Dokter dijamoni karo degan ijo ne sik kok. Duene gedang ya tak kae gedang gak ora di opo-opo iki. Makasih. Muga-muga dadi karuniayana. Amin. Eh, apa? Eh, yo apa me? Puasa. Mengko. Engko ben digebeto mae. Aku pas jenengan pi. Mak apa mengko go mae yo? Ora dalem ten. Puasa iki. Puasa. Ala dibantu mak iki. Ada kan main mangkong tiga bencang mang. Mbak saya makasih loh ge. Kini nunggu di rumah Mak ya pemirsa. Alhamdulillah dapat oleh-oleh pisang roce. Ayo. Nunggu Mak di rumah Mak soalnya neng kono mangkong risui soalnya akeh mau masak jadi ya. Wes ditunggu di rumah Mak pemirsa. Lu Mak wes tak kok Mak
mendarat terus akhir ini mesti ditinggal. Mendarat ndak ra nek anake apa mulih rene. Kose aku ora bisa. Ya, salah tidak. Pemirsa mae lagi teko pemirsa mau oleh rewang terus tak tunggu ning ndek omah. Lah apamku ndi? Duh, tak endi mang? Apamku pemirsa ndek mengaku request apem. Ya apa mang Mbak Se 5. Ndang bojoku ora doyan ya tak enom pisan ben waret lho. Iya, wah makasih lho, Mam. Ya Allah. Yang piye? Wek. Wes dadi. Rong. Dadi engko sik. Kayak bakal di kamarku pemirsa. Ki. Arek masang suke urung, ambek dilae ora padang ora. Lho, wes dikeki. Biar kasure kaya ngono kasur. Lemek ya, karek ngenter ni. Sekakel. Senek bantal. Iku gune sumedhi. Ing cantike bojoku. Iya. Mama kasih lo, Mak. Oce. Jane pengen nginep tapi ala nginep somben ae jare apa acara. Heeh. Aldi melo. Aldi melo. Apa? Enggak ada motor. Yang bisa di ngupin di jimuk siko. Iya. Pokoknya kalau sing betul ruko. Ya, mama jare. Kapan-kapan. Kapan-kapan apa sesuai-sesuai jenis dino di tenangnya kalau buwe pagi harus pulang buwe yang pengen rono soalnya pengen buka soalnya dia mau pulih sama aku tak ikut aku tak mulai mbak pagi harus pulang ya terus ya apa aku jenisnya Aldi pengen dijak abu buri di oh minggu ini mana pasar ora pengen dijak Alpin abu buri orang kok Alpinin. Alpin. Ya, jembatan anyar. Jembatan anyar, aku serok. Ya, jadi pemirsa aku tak pulang dulu. Oh, jadi ngerti ya. Kayak Pak segermen jadi. Tapi ngiri ngesurprengnya nggak? Segermen. Empat. Saulan orangnya, kan selawet dino. Karena selawet dino ya. Jadi pemirsa aku mengkarek penutupan saatnya kita pulang. Yus pemirsa yo, aku tak pulang dulu. Pulang iki Wawan karo Aldi ikut pulang ikut nginep ning gunanku sehari pemirsa. Pulang besok. Soale Wawan. Tak motore tak nasi. Nek kita kita pulang. Boleh. Merantau. Merantau. Boleh iki Wawan boleh apa menane main air, mangkari yo bareng. Pulang. Lagi gak sale aku. Sebentar. Siter. Pulang pulang. Mae pulang. Ya. Kangen Mae, maaf ya. Mbak main pulang. Ya, lanang lho. Iya. Tak kira rene tenanan le, diajak suamu-suamu. Asem kecuk. Pulang, Mas. Pulang. Mas arek iku enggak apa-apa kowe. Lah kowe kaya sembrek megal. Dah gawane dan pas semek. Ayo Aldi. Yo, saling dulu. Eh, melak aku kok saling. Piye? Sane. Mak jarine Wawan, Mas aku mbojak menggo bakso e Mas jare. Engko bengi. Bakso nang. Engko bengi, Mas. Oh, engko bengi. Salim aku Pak Isik. Mak e dadah aku pulang. Iya. Ku bali. Ngetok. Halo Mama. Lagi di sini tuh. Pak mantuk Rin. Kita tutup semuanya video ini. Ojo lali di like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada. Indonesia, luar negeri, dan seluruh alam jagat raya. Sedunia terpunya beberapa sayang-sayang siko. Jangan lupa juga di like, share, komen, dan subscribe di channelnya Maknya Official yang bantu Tivo Chloe. Dan di channelnya Pinky Manis Cheese. Sudah dari kami Musa. Nah, mak nak gini bojoku ngene lho, Mak. Cise ngene cis. Ini cis tangan dua. Tangan dua ngene lho, cis. Glowy, selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Hati-hati nih jalan.